Terus kalau terang dong ngeten, misalnya iki sing kula alam, kita sebagai orang DH, tapi di kewajiban. Jangan-jangan kita menuntut hak kita lebih banyak. Itu pun kalau kita berhak. Kalau ndak, misalnya dihormati sebagai suami, yo, aku suami sing bener kan ndak mesti juga. Paham ya? Penuntut dihormati kan karena merasa menjadi suami yang padahal ndak mesti juga. Kowe kan ijek mamang dengan status Anda suami bener apa? Ya. Mamang itu tinggalkan cari status yang mesti. Kepada wong ora ngarah sempurna. Nek ora sempurna ya rasa kecangkeman kakean lu. Ana kula dadi kiai benah te kula lakok bojo kula. Kula hormat ta ora anggere teko omah nes. Wong kabar jek urip pas sampeyan. Boten ate nuntut dihormati disambut semalah gila. Malah napa? Ya tetes kok ya ini Islam tak maya ibu kah? Gila malah. Kakak terus bagus warga kayak mau. Kau bagus warga itu ramah mesti. Orang mesti itu ganggu. Kau kamar kita kadang tidak cukup. Tapi arep-arep rahmati Allah itu mesti. Rahmati Allah itu jembar. Lan Allah ngutus kita wajib arep-arep rahmati. Mulanya status kita adalah wong sing lakoni roja limangka nayar juwa awal yaumal arep-arep pengiran mesti bener ya wong Allah minta sing rahman sing rahim. Tapi nak kowe ngerasa berhak mbus warga ora mesti bener wong amal kamu kadang gak cukup. Gak cukup. Dadi ngamal lu nyari sing mesti bener. Terus arep-arep rahmate Allah mesti bener. Tapi nak ngerasa berhak mbus warga ora mesti. Pokoke cari amal apa saja, sing penting ke yakin bener. Kuwi jenenge dak mayari buka ila mayari. Rawahu Tirmidzi wa Nasa'i wa qala Tirmidzi haditsun hasanun sahih. Iki halaman nomor 15 ya. 15 hadis nomor 18. Ini hadis solusi kaya kula jenengan sing biasa salah. Ora biasa tok watak. Lakonan kok amben apa? Salah. An-Nabi Dzarin Juntur bin Junadah wa Abi Abdurrahman Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsu ma kunta. Itaki wa dia sira wae ngowo hai sumakunta. Kowe ning ndi wae ana. Kowe ning ndi wae ana kudu di sifat takwa. Ana is terpaksa salah wa atbi as-sayyi'atal hasanata tampu. Wa atbi kuwi maknane model kiriyen ya. Wa atbi lan ngenuta nguri sira. Utawa cara saiki nyusulana sira. Kowe nyusulana as-sayyi'ata ing amal sing elek. Wis kadung tau ngamal elek. Mbok susuli al-hasanata ing amal apik. Kowe nak bar ngamal elek, nang susuli ngamal apik. Mesti tamhuha, mongko iso nglebur apa hasanah ha ing saya. Tamhu mongko mesti nglebur apa hasanah ha ing saya. Penak bar ngamal lelek nang segera nyusuri nganggo amal apik. Mesti ngamal apik iki iso nglebur ngamal apa? Ya. Ya karep aja misale kowe sakdung ngakei dhuwit wong wedok sing ora mahram 50.000. Kowe sadar duh, demi nuruti nafsu ngakei wong wedok 50.000. Secepat itu juga kena ngakei cah yatim 50.000. Wong ngakei wong alim to ngakei nak menawa ngamal melek iku ditampa pangeran ya akeh ditampa manane ditulis ngamal apik ya ditulis ana ngamal apik kan skore kan 10 ngamal elek skore 1 kan cek susuk 9 lumayan apa makane pokoke wa'at bi sayyi'atal hasanata tampuha kowe nak bar ngamal elek nang nglakoni ngamal apik mesti ngamal apik lu bakal ngebur ngamal elek disebut innal hasanati napa yudhibnas saya kabeh orang apik mesti ngubur ngamal elek karena kita tidak mungkin dari ngamal elek satu-satunya cara wati sayyatal hasanatan apa tampu ini penting ya karena kita sering salah kudu di solusi kudu sering ngamal apik namun awal ngamal apik ngubur ngamal apa eleng-eleng ya wati sayyatal hasanata tampu tampu ae mesti mergo dawuh Kanjeng Nabi pokoknya cara kaidan aku anggere ana syarat ana jawab anggere ana jawab mesti ana syarat dadi syarate dilebur ya nang ngamal apik artine nek ngamal apik mesti ngamal elek kelebur mergo innal hasanati napa yudhibnas sayyi'at dadi kanthi krama dadi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan wa khaliq lan gawe tata krama sira annasa sertane manusa kowe nek kumpul wong tata kramamu kudu dikhulukin klan akhlak tata krama hasanin yang bagus lan kowe kudu ditata krama ning manusa klan akhlak sing apik.
apik. Manane apik niku ya pokoke sing nyelametno sangka barang bahaya itu disebut akhlak sing apik. Ora kok mung ya kuwi to. Aku ya kuwi lonte kuwi aku kuwi ramah malah aneh-aneh. Merahmu kadang-kadang kiai ku salah contoh. Angger ketemu wong senyum. Wong kadang senyum profesi. Nyaten lho, kalau ingin ngaji di Bojonegoro tak terang lho. Kita ini butuh ilmu fikih, karena ilmu fikih itu yang pasti. Meskipun kadang yo cangkem elek kadang. Cangkem elek misalnya ngeten. Jadi cangkem elek ngeten contoh kadang yo ora kena mbok ilmu fikih, tapi secara umum bisa di. Kalau contohnya garwane Kanjeng Nabi itu rata-rata cantik. Sing elek iku masyhur namung Saudah tok, nggih. Saking rasane elek sampai masyhur Saudah iku matur ya Rasulullah, saya ini tidak usah dicerai, pokoknya hak saya tak kasihkan Aisyah. Sebenarnya ampun pegat, mungkin kalau kepengen berstatus istri Anda filjan, tapi karena dia tahu diri hanya dikasihkan itu. Tapi ya apa ya tahu diri gue. Ya. Garwane Nabi gue rawol sopan be wong lanang, karena sopan tuh kesannya mau. Jadi kadang melane wong ayu kayak pangeran Judas itu sudah bag. Nak ra Judas kayak kepikiran nanti tok omah paham. Kok malah wong ayu Judas, polo ayu wong cangkem elek. Lu menyang kesunatane wong ayu cangkem. Lu ora tau ngaji yo. Jadi cara Kanjeng Nabi dilatih. Tentu khitab pada istrinya Nabi juga khitab kepada semua mukminah seluruh dunia. Jadi ya nisa annabi lastunna ka hatim minan nisa ini taqaituna fala takhdu'na bil qawli mergo fa ya tama allazi fi qalbihi maradu he bojone nabi nake duwe takwa tenan nak jagongan mbek wong lanang nak ketemu fala takhdu'na bil qawli nak omongan ojo sing liri sing sopan sing menarik nak omongan sing kasar-kasar sithik mergo nak omong amalus fa ya tama allazi fi qalbi marudun wong sing atine ngeres mesti pikirane sing ora. Saka ana rondo ayo ketemu rohin. Lho Pak Yai kok mboten ati pinarak mriki. Niku nek iman pas-pasan pikirane mesti wah gelem ya kan ngono. Nah iku disebut fayat ma'al ladzi fi qalbi marudun. Mesti oleh nafsiri. Faham. Apike yo ngono. Saya lepas tak kau irokin, do konti do, kia itu toh kata kau, tak kau rondo sing tua era kenen, paham ya? Jadi misalnya anak rondo ayu tak kau irokin, kia itu jilana, tak kau rondo sing elak kenen, lah akhirnya irokin, tak kepikiran kan? Ya gue lu ya apa yang gue, oh coba malat aku, ya ibu tidak putih mau gue minat, perkoro, nawa, iman pas-pasan aja hantem lo. Nah iku pintere Quran. Quran ya wong wedok sing ayu. Nek sing elek ra popo ra. Iku ora oleh fala ta'duna bil qawli. Mengko mesti fa ya tama allazi fi qalbihi maradun. Mergi engko wong sing atine berpenyakit, sing pikirane ngeres mesti tama. Tama itu berkeinginan sing macem. Lah mlane butuh ilmu fikih. Senyum hukumnya gimana? Delok-delok. Kalau positif ya sunat, kalau negatif ya haram. Itu fikih. Jadi aturan mainnya jelas. Pon ya.